anu ora kae. Apa? Kowe iki arep omong apa kok mek? Lah aku mendem lho. Hah? Mendem kendangan kuwi lho. Ayo. Denko. Mengkari tok jogeti penak kowe iki jogeti rasa dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep enak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning boyo Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Kowe sing joget mau Ika. Wah, apik banget mesti. Dasane kuwi sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendangi kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan ngono kuwi. Nek aku mau lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. Ya. No. Tangane Tatin ku nek ngene, kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo to. Ah, ada penak kendangane denku iki. Terus aku piye joget? Ngene mau. Heeh. Iya. Wis Kok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ono ulo? Iya. Temali angire kami suka takut takut lagi nasane sering jepring liling terus sumane kata jadi sono bareng lagi pang ketiba temali akhirnya kami juga takut berterima nasane sering jepring liling terus sumane joto dadi sono bareng lagi pang ketiba matur sembah nuwun. Ya. Tindek sedhela ya, Nak. Ya. Men awake dhewe iso ngaturake apa ta wigatine dene awake dhewe sowan nang Pantai Jatimalang, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah. Karo panjenengane para bapak-bapak kelompok nelayan Jati Samudra. Oh iya, Jati Samudra. Bengi iki ngadani sedekah laut, no. Oh iya. Apa? Ya, diaturake. Sapa sing kepareng nyekar sik, Mbak Ika sik? Ya. Udang kuning. Heeh. Ika iki mbiyen ya apik saiki ya. Wah. Kendu kabeh. sing kendho apane? Iki lho, apa jenenge iki kebayake lobo. Ora Soale kuru kok ya. Iya. Nggih, Mbak. Menika Mbak Ika saking apa? Mbak Ika saking Gunung Kidul. Iya. Ya iki. Wah, seneng to kowe. Iso metu ngene ku ya ngrasani storymu bola-bali. Yo ngalah kapan iki entuk pentas. Iya. Nggih, Pak. Kok bunek nang omah karo nonton lajangan. Men bengi gur ndelok lazangan. Lazangan. Iya. Saiki iso metu wis iso ketemu karo Alhamdulillah.
Ya ora ketang ora ning yoja ning nuwun sewu penggemar Purworejo kene iki ya akeh sing seneng wayang iki pirang-pirang penggemar wayang pirang-pirang. Iya. Monggo, ya. Niki podang kuning nggih. Ah, podang kuning. Neno Nadyan wujud temong paksi. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ken ngaturke sponsor bengi iki nang pirang-pirang no. Apa wae? SPBUN Jatimalang. Ya. Warung seafood Yuwar. Warung seafood Yusri. Warung seafood Lintang Samudra, warung seafood Yu Pesek, warung seafood Yuyen. Yuyem oh ya. Ah tulisane ra cetha. Warung seafood Yurini, warung seafood Yukasmini. Pemerintah daerah, pemerintah desa Jatimalang. Oh iya, matur sembah nuwun. Wah, jan mau ya wis di suku kepiting. Wah, kaul. Ayo. Ayo wiyaga ki 7 sasi ming tahuhe diwolak-walik. Anggere dipangan sing kene ra enak diwalik. Mau ketemu karo apa? Seafood karo urang, wah gayemi. Iya. Ana sing takon iki lek mangan piye nek ngene iki. Ayo. Ayo wong kepiting gedhe banget kok. Heeh. Lek mangan piye iki? Ana sing weruh apa jenenge lobster iki. Walah lah. Kek urang kek gedene semene iki kek kepiye cah? Duh. Aku terus etok-etok ndelik kae ndak. Isin aku. Heeh. Lek mangan piye kuwi? Oh alah ya panganane ming telogina. Telogina ki napa, Pak? Telogina ki apa? Telogina ki ana wong arep nyebut teknologi dadi saiki zamane wis telogina. Alah. Iya. Ngopo, Mak? Seneni aku arep udut seneni romburiku. Oh, iki mau ora ana sing njaluk lagu dikeki rokok jarum to. Aki tak cekel wadahe wis. Wis ora udut, ayo. Nyanyi ora sisana. kowe iki dijak sehat lho. Rokokmu buantere ora jamak-jamak. Ayo, sapa? Watuk. Bayi kae ora udut watuke ngikil. Ya. Halus manis nengsam make RBK Ratu Boko nyuwun tembang lali janjine. Ratu Boko Prambanan kono rawuh mrene. wes aja kuwatir no. RBK Ratu Boko ki aja kok neng kene. Aku tekan Tulungagung, tekan Blitar, tekan Tuban kono marani nggo mobil. Oh iya, saking senenge ya, Mak. Iya. Wonge ya ngono kuwi. Iya. Ya wis ora apa-apa. Terus ya. Singgon kula Ya muga-muga ndang tumular karo anu desa-desa liyane ya Nak. Ya, Ndang kabeh urip, seniman-seniwati sing urip jagake ning panggung ya urip. iya ngono ya. Pemerintah yo ndang nglunggarke. Iya, ngono wis malah kepenak. Iya, mangga. goleki si podang jenar Neno. ibu bunga hengah tiku Nyanding
Ding bisa dadi tombo ya neno mangga esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mobang mitranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi panen man yen nganti liya kok ganyawang leyang tak sawang mencok ning ngempang gancangan tak rindek saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke ngalih becokan kowe tak jaluk mbak aja ngece padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen nglakon dadi tuwek bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut hati kebranan ora mendung hatiku sansaya tak seranari sentikan mulut wis ora krasa liran anggoleki sing tak sayang mobang mitranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi panen yen nganti liya kang nyawang leyang tak sawang mencok neng ngepang gancangan tak rindik saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke malih tak coba aja ngece padang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen lakon dadi tuwek ora bakal atiku lagi wang liyan sing podang andutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya ketrek asranani sentikan matur sembah nuwun ya podang kuning ki mau sing nyuwun pirang-pirang
saka Pak Ratno. Ya, iki mau ya nyuwun podhang kuning terus Mbah PWKS Purworejo iki mau sapa Mbah? Mbah Bejo. Ya. Uga podhang kuning matur sembah nuwun. Mengke kuning-kuninge mengke nggih, Mbah? Ya, ora usah kuwatir, mengke nek angel soal iki. Heeh. Sapa? Oh, Tatin Nisa. Ya, ngadeg Tin. Tin. Kuning-kuning kepala kuning. Kepala kuning. Duduk bae, Pak. Hah? Duduk. Ora, ya karo joget kok ya. Ora iso, Len. Iso. Ayo to, rasa aleman to. Bopong apa piye? Kuat apa piye? Hah? Kuat. Ayo nganggo pring. Tapi nggih catetan nggih, Pak. Nek salah nggih nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora Tau apa-apa. tak rungokke ten YouTube. Oh, ayo sing piye to lagune? Iya. Aku malah durung tau ngerti. Ngrawite siap-siap. Nggih, nembang sik mawon kok ora iso jogete. Nggih. Rasa joget. Ya wis nembang sik ora apa-apa. Wah, angel tenan. Sinden aku ming ra payu 7 sasi wis do ngeyel kabeh. Widone pas laris banget kayak iki. Ngadeg ya, Tin. Siap, Pak. Joget ya, Tin. Oke. Saiki lagi mayang Ini kan pisan. baru awal jadi masih malu. Walah Allah. Ngapa? Lagi awal masih malu. Iya. Lah primen ta? Aleman. Ya kan lagi ketemu iki karo penonton niku lho, Pak. Ijik wedi. Ya ora apa-apa kulinane ketemu penonton kok. Iya. Justru nek aku malah ora wedi, aku malah justru kangen lho, rasane beda to. Kepengin selak ketemu karo nuwun sewu pinggir panggung dirubung wong, pinggir kono dirubung wong, ngarep akeh wong ki rasane wis rindu banget nang omah ki wis. Wah. Napa? Biasane ten omah dirubung laler kok nggih. Dirubung. Wo lah sinden kurang ajar kowe. Anggepmu aku ora tau adus ngono piye? Lah nggih kok biar Wong dirubung laler ya tok goleki wae kok. Mboten lho maksud jenengan iki penonton kok dirubung kaya laler. Maksudnya penontonnya do cedak. Iya nggih. Iki kan grogi ya seneng ya piye ngono rasane di ana penonton biasane ra ana sing ndelok. Nah, ora apa-apa kok. Mau didelok ya ora entuk kok biasane. Maksudnya? Maksudnya napa? Ora piye-piye aku ki ngomong Rupyaga mau kok. Cek Pak Ijol mic nggih, Pak. Kurang piye mikir. Apa-apa ora kepengin. Aku muni didelok ya ora entuk ana Rupyaga sing iya. Ya, kuning-kuning piye? Cek. Kuning-kuning ki nek salah ana sik, Pak. Tak nek kene jenenge Ndulala, nek nggonamu kono jenenge Anggu. Nggih. Kan Ning rak kula ora tau nganggo, ming ngerti nek kuwi iki anggo enten lho. Lho kok iki ora nganggoe gedhek barang moro e. Maksudnya? Heeh ya Tin ya. Aku kok moro. Gedhek kok moro. Anggo tarian ora nganggo gulu ngene. Iya. Ya yo. Coba. Peng iramane pelan. Wah ya iramane pelan, Cong, ndak nesu. Pelan-pelan saja. Wah, janus. Ameng wong gembongane kok Pelan-pelan saja. Mau kemana Pak? Itu mau cari carang. Ana pakare anggo aku wedi. ora apa-apa santai wae. Piye iki? Musik sikik wae aku sikik ya. Musike piye? Mulane rasa nganggo musik. Oh iya kowe tok wae rasa nggo musik coba ora apa. Engko main musike meng ngetutke. Ya, yo. Nek salah minta maaf ya. Ya ora apa-apa. Apa-apa. Sesuk Idul Fitri maaf-maafan kan. Kuning dipake kalung, kuning dipake kalung, kuning dipake kalung, kuning dipake kalung. Iki kok teng telepok to iki. Lah yang ngono kuwi ra apa? Maksud ki takon bareng ngono lho. Kuning
Breng ngono kok telepok. Ana sing mapiek ngono, Mbak. Bayani sing mapiek. Uyagane sing ora aktif. Teng telepok ora karu-karuan lho. Kok ya pas kuning pas teng telepok. Oh, cangkeme elek. Ayo gawe kuning. Bener ngono ki dia. Heeh, Mbak, bener. Oh, bener. Oh, iya. Bener, Mas. Oh, ya. Ning karo nganu apa jenenge? Aku juga cak ndung. Oh, tuh jakete ning dene terus balik rono. Dene. Ah, ya coba jajal ya. Ya aku nek karo nembang ra iso. Iki ono dite 100 lho. Gak, 500 gelem aku. 500. Wis mangato mbok nanggap tenan. Lah aku nganggo notasi lho, Pak. Aku dadine ya piye? Yo coba kuning. Apa enak wi? Yo, mulai penak iki. Ayo coba. Kuning. Nah, ngono Dipake kalung. Kuning dipake kalung. Kuning dipake kalung. Kuning dipake kalung. Melihat saja di atas gulu. Melihat saja di atas gulu. No. Nah wis. piye sih? Kowe iki digatekke kok. Wis arep siji apa loro? Lah aku ki bingung kowe kok. Kalimat iki lho, melihat saja di atas dulu. Iya. Ah piye kowe? Ora kok ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Kalimat iki melihat Bareng saja. kuning Ah. dipake kalung yuk lanange. Kuning dipake kalung ngono. Tak omongi to. Iki ora ngono lho, malah justru awake dhewe iki belajar kesenian Purworejo ndolalak kuwi. Kuning kalung kowe kuning dipake kalung. Ora dipake motor. Kok dipake motor ah mlenyek. Kok mlenyek? Ora sak tok genahke kuwi senengane genah-genahke. Lah aku senene nek ngomong ya ngawur digenahke ra gelem. Yo, kuning-kuning kok men nganu penggironge nyaut. Heeh. Aku mah nyaut dek kowe. Heh. Matke lambeku wae. Iki kuning arep pirang jam dhewe, Mak? Ora apa-apa, iki aku seneng kok karo belajar kok. Iya. Nek ana sing nari luwih apik ya. Heh? Nek ana sing nari. Rasah. Rasa ya wis. Kuning. Desal iso ora ngetes sing lanang ya. Kuning di atas kalung. Kuning di atas kalung. Apik. Di atas kalung. Kuning di atas kalung. Melihat saja di atas gulu. Di atas gulu. Ono. Oh, wis. Iki sak baris. Wis apa-apa, nya. Nyampir ndi? 100. Lumayan suwe ra nampa kaya ngene. Ha iya. Dikekke kok ya pamundutan kok ya. Sampun iki? Wis. Oke. Kuning-kuning wis. Ya, iki mau podang kuning wis. Heeh. Terus arep ngatur ki apa? Iki ana sing nyuwun lali janjine iki Mbak
Elisa Genti. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki nek kon nyanyi kuning-kuning kucing. Yo. Ayo Kuning. sinden ning kaya kala bendana ya. Kala bendana piye to, Pak? Ayo kala bendana iki anu kae lho. Bindek kae ngomongi nadel-nadel. Buta sing piye kae. Coben. Kawan kok. Luar biasa. Luar biasa. Wayangan tenan nek iki. Wuhu. Iya. Yes. Jati Malang top jos. Mugi-mugi anu nggih niki kelompok nelayan Jati Samudra niki diberkahi Ibu Bumi nggih kathah lah. Apa jenengane? Apa? Mas wis kaya bakul obat e malah. Ya ben ayo ngene iki kok mergane panganane lobster e padake. Waduh, gaya mangan lobster iki. Mangan lobster mah capite nang irung. Lobster kepiting e padake. Saiki aku ngerti ya, aku sekarang belajar basa krama sing tenanan, Pak. Iya. Gunane basa krama sing tenanan iki aku wis ngerti gunane. Gunane apa? Ben iso nggawa bali sesuatu. Upamane. Lah ya aku mau nek misale ning kono to, Bu niki waduh ya you war niki jan enak tenan nggih niki. Wah, jos tenan niki menawi di anu beto mantuk napa angsal napa mboten nggih. Wonten kresek napa mboten mengke kula beto mantuk saged ngaten niku. Wah, monggo Pak monggo niki wonten mong beto mantuk monggo ngagem kepiting nggih saged. Ke lobster nggih saged. Coba nek nggo basa apa ngoko ngono mesti ra oleh ya. Ora ento wong Jawa. Bu njaluk kreseke ana ra tak gawane mulih ngelih aku ngono ning omah ra ono panganan ngono paling dibandemi. Ora dibandemi paling medunake kowe iki wong wedok kok cangkeme kaya mercon. Wah, deh kene jos ternyata memang Jati Malang ini terkenal keramahannya. Wih. Jadi jangan lupa buat visit Jati Malang ke pantai Jati Malang ning kene ya. Karo yange jomblowan-jomblowati nek barento yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Sik, hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenane jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to. Nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul apa parang tritis ngono kuwi engko waduh sing penting modal 5.000 wis entuk cilok karo lingguh ning rumput wis rampung. Gawa koran wis kaya dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantai ya gayane ning Depok, ning Jati Malang ngono kuwi modale pokok men 5.000 10.000 wis karo parkire. Wis apal aku, Pak. Kaya ngono kuwi ya. Dhek ya jomblo kok soalé dadine. Ya jomblo nang saiki. Biyen ya tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Biyen tau payu. Iya. Ya sesuk tak mampir meneh lah sesuk modal keramahan entuk gawa bali lobster ya lumayan. Ya. Oke, sponsore rumah makan kabeh kok. Wah ya warung seafood Yuwar, Yusri, wah, Yuyem, Yurini, Yukasmini, Yu Jati Malang. Oh, pun salah, Desa Jati Malang. Mataku sing salah ya. Desa Jati Malang. Wah. Iki sing penting Yu Tejo ra mangkat. Ndak mau nyinyir. Ini ada apa namanya? Dapat saweran ya, Bosku? Apa? Dari Pak Bambang. Ntar ya tak bacain. Entuk lumayan nih sayuto. Mangatus sik dilihat Pak Bambang sapa? Yang kita ke Bekasi itu Pak Bambang Suparno dong ya mengucapkan selamat pada kelompok nelayan Jati Samudra, semoga sukses dan berkah. Kagem masyarakat Purworejo semoga selalu sehat dan dijauhkan dari COVID-19. Amin. Juga buat Bu Cangek dan rombongan semoga selalu sehat. Amin. Wes transfer. Si Pak Bambang Suparno. Iya. Sini Mbak Dine Suter. Yes. Oh, Iya. Kiai Purworejo. Yes. Ngapa ya? Ya bener ngono lho Mas Ayong. Ya nggih, Deng, nggih. Oh, wayangan kok iya. Nggih. Ya itu. Rumah saku kok sindenku ki 7 sasi ra pentas kok edan kabeh. Iya. Yo edane. Yo, Ini mintae caping gunung. Oke, enggak masalah. Waktu masih panjang. Ha yo, lumayan nek disawar engko dilumpukke kon celimen sesuk didudak kan yo.
Lumayan, Bos. Heeh. Iki wayangan tenane mung sewengi iki. Heeh. Besok muga-muga ana meneh. Nggih, amin amin amin. Napa, Pak? Surut-surut. Ya capek gunung dibawani mboten iki. Oh, jeruk purut kok tikus slurut. Oh, jeruk purut, wadah entut. Dudu ya. Ya. Nggih. Capek gunung Pak Geter. Nggih. Bapak vibration. Saben bengi nyawang yen memajang mong karo janur kuning. iya Jos. wah ora asli Jawa nek nembang Jawa iso apik nek omong iso ting pecotot nah. Yo ben, sing penting tembangnya gawa duit berkah barokah. Tembang. Salah nah, kembang ding dudu tembang. Kembang. Wae. Weta. Ora leh nemu mbiyen ki nendi lho. Mbiyen ki bakul kae lho napa klambi sarung iki 5 lho tambah meneh 5. Dadi kaya ngono kuwi. Patake. Pak Seno bulane ana patunge ning kene. Nyekel kae, nyekel apa jenenge naga. Bima Seno. Tak omongi to, sinden ki sing apik ya nek wis ngadeg ngono ki nek bar nembang nek guyu. Ono sing Wah ya ora. Saiki jamane los dolok. Nek guyu ya los wae kok. Nah, yo angel mah ceret ning kene kok. Guyu ya los. Omonganmu iki lho. Apa? Mau muni piye? Ceret. Apa itu namanya? Kebablasan itu loh, ya. Sesuk nek muni kecil. Iki aja muni kuwi iki kata-kata kotor. Aduh Pak, aku Marwan. Ngono lho. Oh, Marwan. Yen radio ono to, Bu, Marwan mencret. Ngono kae to. Oh, baik ya. Ya, biar enggak Marwan ya. Pacitan sarwi panas udan. Stop sa. Yeay. Ya, anu gugah memori. Ya. Memori. Saka Prastiwi pojok dhewe kae. Parian kagem nelayan Jati Samudra. Ya ditungake. Ya Pras. Saka kowe Pras. Ya. Paling cilik dhewe iki. Saka kono sik aku. Kowe, saka kowe. Tak pikir. Heeh. Radoyan ning Prastiwi Lobster. Heeh. Ning Jakarta Ning Jakarta tuku tampah tuku tampah.
Mugi kelompok nelayan jati samudra Heeh. pikantuk berkah. Amin. Jajare, ayo Wahyu, Ben. Tak ming do tenguk-tenguk. Ayo. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Ayo neng Sumatera ngopo? Sik, Pak. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Heeh. Apa ya? Allah. Golek kayu. Heeh. Ngopo tekan Sumatera ming golek kayu? Lah kathah riko. Ha iya. Kelompok nelayan jati samudera. Samudra kok samudera? Kelompok nelayan jati samudra. Heeh. Mugi tansah rahayu. Amin. Jajare Mbak Ayu. Ayo. Men. Ana Vespa. Iki. Beda iki ora lunga, iki ora lunga iki. Ora ning Jakarta, ora ning Sumatera. Ning ana Vespa. Terus Sedele ombo. ah. Yo nggo wong loro cukup. Terus Mugi nelayan jati samudra. ah. Le nyambut gawe tebih saka ing rubeda. Amin. Jejere, ayo Tatin. Ayo. Dinggo kabeh Pak le mikir. Hah? Le mikir wis dinggo kabeh. Isih oke kok nek tiba awe isih oke kok. Sik. Apa adanya upamane. Yo. Hah? Aku wis oleh dinggo lho Pak marai kacau. Ora cukup. Apa toh? Paringan. Apa-apa kok dinggo, anggonamu dinggo Prastiwi ya kombor-kombor. Yo. Ke beli semangka. Nah, kene iso beli semangka. Jumlahnya 1. Terus Kagem kelompok nelayan jati samudra. ya. Mugi selamat rahayu. Amin. Jajare, ayo Ganes. Heeh. Mik kopi. Iki apa kowe iki omong apa? Kok mek. Mengke singek to Pak niki kalih mikir. Waduh sinden kok tembunge kosime. Mik kopi. Mie kopi terus. Mik kopi lek. Heeh. Anget-anget. Heeh, terus. Tiang mriki Heeh. apik banget. Ora apa-apa termasuk ora apa-apa. Wis ben, ora ana sangkut paute ro nelayan ya wis ben. Nelayan riki apik banget. Ya. Ayo sindenku sing siji iki karan uripe nganggo baterai. Anggere baterainya anyar make up Ayo Ika jajare. Ayo Ik. Sik, Pak. Neno. Tuku Mika. Tuku Mika. Nggih. Nah, terus Nggo wadah roti. Kelompok nelayan jati samudra heeh. tansah lestari. Apik. Ayo Orisa. Ya. Esa. Jerengi seragam pramuka. Ya. Apa-apa wis apa-apa. Sampe jerengi seragam pramuka itu. Ah bojone penggalang. Terus? Neng pinggir sumur. Neng pinggir Oh, sumur. nang pinggir sumur terus. Kelompok nelayan jati samudra. Heeh. Saya makmur. Saya makmur. Ayo Tiwi, yo. Ayo. Oke, mau kudune mikir kok ndak dinamik lagi. Apa ya? Lah kula biasane pertama kok. Hah? Kula pertama. Ayo ora kowe terus pertama. Yo. Nggih yang kedua. Heeh. Beli gula Beli gula. buat gulali. Oh, buat gulali. Kelompok nelayan jati samudra. Heeh.
Mugi tansah pinerkahan Gusti. Amin. Amin. Ayo kowe kuwi kok amin. Barang ya tak kira nembang to e. Ora iso ya nyambut gawe kabeh kok njomeng amin. Aku ya nyambut gawe nembang padake. Ya oke, cah cerdas e. Tak mikir. Ya. Aku numpak kora-kora. Terus Pak Seno trilan. Terus Marwan. Radeng Pak ora tenang. Mugi kelompok nelayan Jati Samudera tinebihno saking virus COVID-19 lan pinaringan keselamatan. Luar biasa. Neno ya. Panas udan panas aleng-aleng ceping gunung. Kanca-kanca ya mangga yuk. Misoa kabeh gunung. Ya. Nana nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bende. ya Ganes ayo kowe ngancani Mbak anu Elisa. Ya. Karo si sapa? Orisa. Yes. Oh, ayo. Urat Kae banget nggon gerak ana bukaane kae. Ganes kae nek dileboni baterai ya urip. Ganti to bateraimu. Iki lho nyekel mic. Kowe kuwi wae enteng. Sing siji uripe nganggo baterai, sing siji nganggo angin. Sapa sing? Apa iki? Napa? Ora napa. Mang gemboske, Pak. Amang. Ben gembos dhewe. Ya. Dek jaman gentenan ya. Mengko nek pas Banyumasan ingkang nyekar Mbak Tatin ingkang cantik sanget. Iki lho asli kok Pak Toto Waluyo yuswa 8 kalih taun. 8 kalih. Yo. Ayo ke Dek jaman Goodness. Pindah monggo. Serene wis menang keturutan sing digandang pinate janji saiki opo lali
Bapak, Iya. sampun nggih. Sing gawe koreografi ya kuwi mau sing uripe nganggo baterai kuwi mau dadi mantuk-mantuk kaya boneka. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Sing penting iso diaturake lan kompak. Iya. Ki saka Pak Toto Wiluya. Iya. Nyuwun kembang rawe. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin yang paling cantik. Iya. Hetin. Iya. Nyambut gaene. Iya, pokoke. Ji, ketemu lagi. Naik Iya. lagi. Apa? Naik lagi. Ah iya, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Heeh. Nggih napa wau, Pak? Bang Rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko ricik-ricik Banyumasan Mutiara Rawe. Nggih. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih 100. pinten? Hah? 100, Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding, Ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Hah? Kula kabeh. Eh? Kula kabeh. Lampunge kowe kabeh. Ya, wis aku wonge penak kok. Heeh. Berarti mboten sah nggih bawa nggih. Men. Kowe yo nganggo bawa kok yo. Lah napa? Yo nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Konjur kepenak ora nganggo bawa yo 75. Kok melorate akeh banget. Ah ben kayak corona kok. Ya. Nggih, kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa jeneng? Ajeng bawa. Oh, saiki sinden ki cekelane HP jan kaya penyanyi anggere muni lali kok buka HP. Ya. Nggih Monggo. niki nganu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Memanisi kang kuasa lampit Gula sak lempit. Heeh. nganggo Klambi. lawuh buntilan men doan gedhuk goreng nyamiane Geduk. gedhuk Pak Hah? gedhuk Oh, krungu ketuk. teh kental Teh. kop teh Kental. Hah? Teh kental. teh kental kopi bubuk sagak pulan kinepat ilir lalapet tega degan iwak krameh mangut maring kanak maratua Maring kanak maratua. takamene kula warga tambah maning sumangga pesta raja
dibake kembang rawe. Ya, monggo. Ya. Aduh, Mas Jin. Oh. Iya. Motor. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan, rasane enak tenan. Susu rata, rasane rata semua. Hey. Digawe Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Hei. Biasane loro lho. Ya, iki masuk. Ceritane wong seneng tunggal sebale. Wiwitane Lenggah jejer saben dinane. saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Terus ceritane wong seneng tunggal sebale. wiwitane Lenggah jejer saben dinane. saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas. Kapusan. Hati gawe loro. Agawe larahaning ati detoy. Coba karepmu digawe bingung. Kambahange mawar tresnake. Iya. Saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan. banjur ngomong wong seneng tunggal sebale. wiwitane Lenggah jejer saben dinane. Banjur ngomong Mas.
anu ora kae. Apa? Kowe iki arep omong apa kok mek? Lah aku mendem lho. Hah? Kok mendem kendangan kuwi lho. Ayo. Denko. Mengkari tok jogeti penak kowe iki jogeti rasa dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep enak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning boyo Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Lah kok sing joget mau Ika. Wah, apik banget mesti. dasane kuwi sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendangi kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan ngono kuwi. Nek aku mau lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. Ya. Nah. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo to. Ah, ada penak kendangane den kok iki. Terus aku piye lho Ayo kok tangan buka. Kene mau. Heeh. Iya. Wis. Wis kok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ono lho? Iya. Nah, modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wis, kuwi mau apa? Kedene kembang rawe. Nya. Janji adalah hutang ndak? Yang mana? Terus Hah? Mau cari 400. tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Lah nek kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya, Mbok. Aku kira tau nopo. Kancane. Kancane ngopo? Dikeki genti engko. Rasa. Wuluh. Anu apa? Sapa? Iricik-ricik Banyumasan. Ya, kita tampilkan pesinden sing lagi Viral. Ya. Ayo Pras, ora ngombe-ngombe nganggo nembang bareng. Saya duduk. Heeh, duduk. Ya. Ha iki sing jenenge Buci Blek. Heeh. Buci Blek kae murite Prastiwi. Oh iya. Weh, ora ngerti kok ya. Heeh. Lah niki engko nek muni iricik-ricik Banyumasan. Ya. Dikancani. Ora sah dhewe wae. Kok ben aku iso joget. Sah. Heeh. Oke, siap. Gelem. Oh, oke. Ono dite kok. Beres. Bawani. Mane sesuk ki nganggo jarik sing sesak, ora sing lobok. Dunjak-unjuke. Yo. Wis ora ana get-getane guys. Ono wae. Ora. Kok muni ra ono, wis tau ngerti po. Yo gawe. Neno apa? Neno. Raden Naraya Werkudara. Wah, deloken kok Inggris muni. Tantunang tak ndelangku tak lele. Wah, sis Buci Blek kowe apa? Iki perenjak. Ya. Terbobok. Bubut. Nyata lamun Satria Jodi Pati Praka Sakakahku Kodek. Kukur-kukur apa kuwi? Hah? Tak kukur kene. Kok ki seneng anu kok ngapa to wong jarik lebon putul le. Kewan cilik. Yo, terus lah. Kodek wak simbar jajah Yen ngandika karang pindah guntur dasar
Satria prawira Dasar wanita jana. Rama Ayo Pras, aja kalah karo penari-penari. Eling kula eling gunung tumblek langsung ngusek-ngusek nang kono. Yo. Heling eling eling kula heling Wis sak kecekele. Iki eling-eling ya eling-eling ngono wae ricik-ricik. Yo, yo. Dununganing Senapati Urataya kandhani ngeyel kok senengane, Bang. Recek kumrecek krimis wis teka sedelo maning bapakne wis teka nyong kaget aduh reka petak napak bungkus petak iku isi napak tak sutruk. Yo aja kok yo karo kanca kok tok tuthuk ora. Nya. Elek kok. Elek. Nuwun nggih. Elek kok tok kae pira? Maune janjian tak kai 400, elek tak kai 100 mingen. Lin joget rapate o gelem. Nek gelem nganggo jengkelit barang tak tambah 100. Iya, tak jengklit. Tenan. Nek, apa kuwi jerum kok jengklit. Kok kebu. Langsung ngono kok jerum. Pedet. Iya. Matur suwun. Nah, iki tambahan meneh no. Waduh. Ora apa-apa iki ming sedelo kok tembange dari Bapak Kusnomo. Yo, salam hangat untuk semua warga Purworejo, terkhusus warga Jatimalang dan sekitarnya.
juga sahabat-sahabat nelayan yang sangat-sangat membanggakan. Mari kita bangun kota Purworejo menjadi lebih baik. Amin. Request lagu Ojo Lamis sing dikersake Tatin meneh. Oh iya. Wah. Ya Tin. Iki amplopan lho Tin. Iki pokoke iki amplopan esek iki ora tak obah-obah tenan. Yo. Wes yo. Ayo. Niki kok dengaren ya Pak jenengan? Aku piye? Dengaren piye? Biasane gentenan lho. Ora apa-apa lah sing disuwun kowe ngono. Lah nggih, biasane sak kula kae tetep digenteni. Oh ya ora masalah kok ndak. Napa? Kancane kok gara-gara isih dawa kok. Heeh. Kok nek do bosen kalih kula lho, Pak. Ora ana sing bosen kowe iki nek carane iwak iki nek carane nelayan entuk iwak berontak. Niki wujude pripun? Iwak sing dicekel mlembung ae lho. Oh, iwak maksud iwak berontak sih. Ana iwak sing dipancing apa dijaring nek dicekel terus saya gede. Terus enak kuwi. Enak apa kuwi beracun kok. Nggih, ngangge bawa mboten. Nganggo anu Ojo Lamis. Heeh. Disuwun ki engko ana amplope nya tak tambah risan. Nggih. Nek kancane oke ya kancane dikeki ora malak. Heeh. Wuh, kandel ya, Pak? Kandel kok ya ewon. Ngawur. Napa Anu nggih? maksude 50 ewon. Tak delok. Wuh, mboten napa jenengan iki. Ha iya. To, sing sinden liyane wis do ora ndelokke pokoke. Tatin ndelehke amplop wis do meneng wae kabeh. Kok tatin tenguk bareng nembang ora ngedumi terus. Ayo ngono kuwi watake ya ngono kuwi. Ya mangko takne mosok saiki lho. Ayo apik kuwi. Berbagi itu bagus. Iya. Ora berbagi suara. Yen kowe seneng Buka bonang monggo.
diaturake, Mak. Iki wektune ya wis mepet kana. Iya. Ayo diteruske dhisik lakone ya. Dhisik lakone dibacutke engko gara-gara iso diteruske ya ngger. Ya ya mata derekake ayo ngger. Kang samar pamoring sukma Sinukmaya winayu ing sepe sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kausa manjipun gupit sanggar sangarup ana gandaka capo nalika semanten ingkang mapan wonten ing lengkeng ngarga Himawat nenggi Wadyabala Tunggul Malaya miwah nalindring Tunggul Malaya Prabu Dewasrani sakwadya balane angrantu rawing Sang Pandya Bathari Durga eling-eling wataking para Danapating bleber pating kala tirta blutang aning daratan patih undanging Prawadyabala Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna Pindha Jalatriana Sri Kawuryan Kulon pamunten sinuwun tetungguling perjurit saking Tunggul Malaya kepareng Cemadung dawuh nadyan kula Cemadung dawuh sinuwun kados pundi pawartosipun anggen paduka angrantu dhateng rawuhipun ingkang ibu pun Pandya Bathari Durga sinuwun kula Cemadung dawuh Wadyabala Tunggul Malaya wonten dawuh ngerti yo sawaning Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga marang Kahyangan Suralaya ingkang wigati mung kepengin nyuwun tumurun ing wahyu purbaning rap ya kuwi wahyu lananging jagat lan curing bawana isin wirang bebareng atase Dewasrani kuwi putra Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lah kok dadi uripku ning alam donya kalah tian ditanding karo Si Arjuna kuwi tegese aku bakal jejereng sasra wirang lajeng kepareng paduka tumuli aku nyuwun tulung kaliyan Kanjeng Ibu supaya sowan ngersaning Kanjeng Rama ya Sudarmaku Sang Hyang Jagat Girinata ingkang wigati wahyu lananging jagat mau aja nganti ditampa dening Kakang Janaka nanging aku ingkang kudu nampa aku ingkang pantes minangka dadi lancuring jagat lananging donya iki perjurit Tunggul Malaya titiprane mangan anong pari jata
Mbak lumembak lamun mampeng liru mbak ing samudra angra. Dereng ngantos paripurna sang Brimbal Wacana. Kasaru rawing sang Pandya Bendari Durga. Miwah datan kantun Kyai Lembu Andini dadosan kagiat nengging nata ing Tunggal Malaya Prabu Dewasrani wae. Kahangro sesumbar linupame konceng komaludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ibu cumengku ngenanggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Ibu kadidene ngentosi Sleming Palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Samangke lega raos sing manihipun ingkang putra pun Dewasrani. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Ibu menggah Purwa madiran wusananipun kados pundi ambabarana ingkang putra pun Dewasrani. Tobat. Anakku nggih anakku wong gagah, anakku wong sentosa Dewasrani. Bejo kemayangan ing atase kowe kuwi duwe ibu kaya aku. Turta kowe isih turang sing Sang Hyang Jagat Girinata mula sak ciptamu dadi sak sedyamu mesti ana. Keliripun kados pundi paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Dewasrani kula wonten dawuh. Ngerti anggon raya-raya swanana ing Kayewangan Suralaya. Apa ing dadi wigati wis ndaturake makabeh marang ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata Purwa Madya Wusala samendang ora ana ingkang karempit. Tinampa dening Sudarmamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Giripati. Dewasrani anakku cah bagus marata gage sawangen. Baliku marang ya kuwi lengkahing Gunung Himawat kene iki nantenan Lembu Andini iki titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Lan ngerti ya, Sang Hyang Jagat Giripati wis memba wujuding jemparing. Wontene apa to nganti wujud jemparing kaya mengkono merga aku wis matur Sang Hyang Jagat Girinata yen to Janaka isih urip tangalamon Dewasrani bisa ngukup kanugrahan ingkang aran Wahyu Purbaningrat. Mula babar pisan tak jalukke patine Janaka lan Sang Hyang Jagat Giripati memba pusaka wujud jemparing. Ya jemparing kuwi mengko ingkang bakal bisa mateni Janaka yen Janaka tenganing pati gampang bakal entuk wahyu lan angin jagat mau Dewasrani Kanjeng Ibu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Waduh, bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Dewasrani Ibu. Tobat. Lajeng keparingipun Kanjeng Rama Pukulun maringi Lembu Andini dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ora kok jeneng diparingi nanging diparingi ngampil. Ngerti ya? Yen to wong kang bakal entuk wahyu Purbaningrat mono kudu bisa nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mongko saka pitunganku Dewasrani anakku lanang durung bisa lan ora kuwagang yen to nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula aku njaluk tulung kaliyan Sang Hyang Jagat Girinata. Paring srana lawan putrane ya kuwi supaya bisa nglakoni tapa ngambang ora mung dienggo ila-ila tok sing wigati mung dadi syarat srana tumurning wahyu Purbaningrat. Lajeng kula kedah kados pundi nitya Lembu Andini iki tapa ngambang ing tengahing samudra babar pisan tak paringi pusaka jemparing ing kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata ya Sudarmamu dhewe. Sadurunge kowe tapa ngambang golek ana menyang endi durunge si Janaka. Yen
wis weruh wujude Janaka lan katon gampang nggonmu merjaya Jemparing mau lepasno yen lumrah Janaka ora bakal bisa urip merga ketaman Jemparing kedadian saka wong tuamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Dewasrani kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggene maya Wisnu Pradenta wisanggene maya Wisnu Pradenta mekaten Ibu iya Retro mekaten lajeng bidalipun ing putra benjang menapa ora susah dadak ngenteni wanci ing Prayoga mula gagilem wantine iki Tityana manjing tengahing samudra lan kanthi wujuding Jemparing kinarya srana mateni si Janaka niki ngestaken dawuh dawuh para wadya bala mungkinen pacak baris tepining samudra aja ana ingkang ganggu gawe nggonku nglakoni tapa sarta goleki si Janaka niki ngestaken dawuh kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik Dewasrani susah dadak ngambali pengedikaning Pandya Betari Durga kowe kabeh kinen pacak baris betengi tepis wiringing samudra sinuwun Prabu Dewasrani nggone tapa mangambang ana ing gigiring Cembuandini ngestaken dawuh prasta dapat duka kliran ana kula nyametaken sangganing para wadyabala aja nganti ana ingkang marojol saka sela selaning garu inggih ngestaken dawuh Gusti Tumenggung
Sedina ning pasewakan Sedina ning pasewakan
sowan sembah niring ulun kapurba risang morbeng ing sahanane engkang Iwan kanang sihing tasih mawe tuko sawegung mring delan Iwan kanang mamujeng ngori jenayake ngret Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta parandening mangke dereng wonten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Daturaya Negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Nadyan dikaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun kakang tinemu werda, nanging pun kakang ora duwe purbawasesa sakmutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun kakang wedi yen to nampa pidana saka Yayi Prabu Darmakusuma. Sinengga pun kakang kuwi Nalendra saka liyan praja nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalendra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener Yayi Prabu Ndorowati. Dadi pun kakang lawan Yayi Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yayi Kresna kuwi cemongol-congol ana ing dadi negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono, barep kakangku Werkudara kepiye? Mara gage ngendika apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu estunipun sampun lingsem manggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene paduka Yayi Prabu paring dawuh mekaten. Inggih. Kana wangsa wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang paduka panengah inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yayi Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pawiwahan utawi pasewakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Monggo miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang condra etang enggo klengganingga dinten sak mangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk.
mila anggen kula ngrawakaken maduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sak mangke menika mugi parenga enggalih hamba bantu dhateng bot repotipun punta sak kadang sumados sak mangke Pandhawa boten gotang Arjuna keparenga sak mangke timbul utawi kundur wonten praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati Kresna sinayang manggelung mintonaken diwikramanira kang mitirane ngastoane ngasto dereng ngantos paripun sami Balwacana ingkang katingal hunyang madya padha nggih Sang Hyang Pikulun Kaneka Resi ya Sang Kaneka putra karya kaget Sang Hyang para Pandhawa. Polo Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring santa Kurawa tambah unggih Srokatite merut layut sagung Praratu sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana pukul boten kanthi kanyana-nyana paduka Hyang Pikulun Kaneka putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tamah karya Bombong Tyas ulun liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun Tampanana ya Narayana. Inggih pukulun kula pundi nggo jimat paripe. Ndrada hakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyas ulun pangestu ulun Tampanana ya Bratasena. Yo. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Inggih. Sampun sawetawis nderekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Ndawaraka. Ayo ya syukur. Pangestu ulun Tampanana ya Baladewa kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kitane nggale kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Natandrawati. Dina semangka Kresna wis sowan ning Praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten pukulun. Malah kepasang yugya kantuju ing inu. Dene paduka pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yai Arjuna ingkang sampun tigang candra sak mangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalawan panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka pepadi iki ulun buka. Inggih pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun menehi ngerti menyang endi dununge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkene pukulun menika rak Jawata ta? Iya.
Keng menapa paring pangandika kados mekaten? Lah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akeh kuwi wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Ae sembuh engko gampang. Sing Bakulun wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih Pikulun parang Mbak Barono. Wonten menapa Tripaduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Ae sik tak kok sik aja ngono kuwi kok sik. Kula ditundung merga rasa rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene tak kandhani ya, sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki Janaka lunga ora kok ropyan-ropyan nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing ngono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo katemping Samirana kenya jinatu krama. Karo apa jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supe. Ya wis. Lali ya wis ora dadak domoke, pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Ha dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkahing Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wayu Purbasejati biyen kelingan ora? Inggih kemutan Pukulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Ih, kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra mura ora aneh. Nek Janaka tumuli dhaup karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka ing besok bakal bisa nurunake sejarahing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Ngono. Jangkeping Purbasejati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu laranging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu laranging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Betari Durga wis ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewa Srani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal Adi Guru mbelani Dewa Srani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tunggu Dewa Srani dibantu Adi Pramesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blas banget. Gugu karepe dhewe menunggu Werkudara. Iya. Kakangmu ae tututana. Tak teruske ya lek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Pukulan mboten perintah. Kula iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi Mbaya Pati ngerti. Lah, kan mula kang saka kuwi yen to kita ora gembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati merga Dewa Srani dibantu karo Hyang Pirun Jagat Giri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuataning Sang Hyang Jagat Girinata? Tresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita ngestaken dawuh Yayi kula aturi mlebet wonten ing Kedaton Negari Ngamarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke dijagihan pun ingkang rayipun Arjuna. Koko Prabu kula semanggaken kawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu.
Werkudara iki. Yo, kok nang kene? Kowe nesu karo sapa? Karo Iwang Pulun Bathara Guru, karo Dewa Sani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing Samudra, gaya wayu purbane rat Kartipati iki rupa Jawa. Janaka le tapa nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Suneh nek nesu iki takon alamate. Rasa penae dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Nek nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernah nggone Janaka Litapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Neng kono Janaka Litapa wis ge nesu. Wis kagol. Wah, nggugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Nggih. Para putra dipun klempaken. Oh iya, prayoga Yai. Inggih, Koko Prabu. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira ing Jumadung dawuh Prabu. Oh Jumadung dawuh nadene kemutulan jangkar bumi Jumadung dawuh. Nang apa Pakde kok anak-anak diklumpukke? Setyaki wonten timbalan Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pakde? Iki pamanmu Madukara dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinarjaya dening Sang Hyang Jagat Giripati nggone ngbelani karo majane ya kuwi si Dewa Srani. Lajeng parwati Kanjeng Koko Prabu golek ana ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan ing kono pamanmu nglakoni tapa mangambak ana ing tengahing samudra. Mriki ngestaken dawuh janji ora iso nyelametke adhiku lanang Janaka aja lakon dosa Gatotkaca Antarja Antasena Setyaki aku sing ora trima. Mriki ngestaken dawuh ngestaken dawuh ya siap Pakde. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabel Mladya Bala Ngamarta sing bakal nyelametke kahananing Paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki.